Apa hakikate awake? Untuk belajar hakikatul ilmi, mengetahui fitrah kita. Fitrah kita niku untuk mengetahui kesana, coba kita mulai dalil dengan berpikir yang realistis, yang nyata dan faktual. Yang realita dan faktual kita lihat. Menungso niku jenenge menungso karena ada dua komponen antara jiwa karo raga, jasad karo roh. Jasad karo roh kula lan panjenengan, jasad karo kita niku jenengan menungso. Lek ana jasad tok gak enek rohe, gak diarani menungso, balik diarani apa? Ana rohe tok gak enek jasate, ora diarani menungso, balik diarani demit. Wong ana rohe gentayangan gak enek jasad niku demit. Ada wong produk wah demit niku. Demit itu adem-adem. Adem-adem pamit niku demit. Lah, kalau ada rohnya, ada jasadnya saja, gak ada rohnya juga bukan manusia, balik disebut dengan mayit. Iso diarani menungso karena gabungan dua komponen dua unsur antara jiwa karo raga. Dua pola jiwa karo raga niku menungso. No. Gak mesti lek jiwa karo raga kumpul adalah menungso. Menungso susunan dari jiwa dan raga, tapi dengan jiwa dan raga belum tentu manusia, berarti belum bisa lepas. Sapi niku ya susunan jiwa raga, ana rohe, ana jasad. Wedhus ya ana rohe, ana jasad. Pitik. Hadis wedhus niku sate. Sate niku ana jiwane, ana ragane, ana sate wedhus ana jiwane, ana ragane. Lek gak enek niku jenenge sate tok. Bahasa Indonesia. Soto. Niku ana jasate gak enek rohe, soto. Gak sate. Malah lek ora nek ana rohe terus gak tau duwe roh niku jenenge soto. Soto karo soto niku tulisane padha soto. Padha tapi rasane beda. Karo silet karo nah itu padha tulisane ya. Wis. Ada jiwa raga, ana jiwa karo jasad gurung bisa disebut menungso. Walaupun manusia itu jiwa raga. Masih mustarik antara manusia dan hayawan. Bahkan kalau orang itu hidup mengandalkan jiwa dan raga, mengandalkan raga dan roh saja, akan kalah dengan binatang. Menungso mengandalkan jasate karo roe, pamer kegedeannya, kelemonannya. Sik kalah karo gajah meteng. Karo gajah sing meteng terus kena penyakit beri-ber. Wah, wis kalah. Dari sisi penglihatannya, kalau kita mengandalkan jasad kita untuk melihat, kalah karo kucing. Kucing niku walaupun jasadnya, walaupun mripatnya kecil tapi tajam sekali. Dalam kegelapan malam yang sangat gelap gulita sekali. Yang jantan ada di sebelah masjid, yang putri di sebelah kiri masjid. Niku kelihatan plek, iku gijoku. Langsung. Iku gijoku, iku pacar. Iku doiku. Cewekku. Langsung celuk. Mau. Cari cewek. Tak mau.
Cari cowok harus mau. Mau. Dilalu ana kucing ngarep-arep ngene mau. Iku mari pacaran. Menungso ngidek ana kucing tekoki lanang apa wedok iku. Mbuh ra ketok. Kalah karo kucing. Penglihatannya, aku pendengarannya, penciumannya kalah dengan semut. Ada permen jatuh, semut langsung koordinasi menggerakkan demo anti permen. Kancane dijak kabeh geruduk. Dan ketika geruduk untuk bersatu, ada yang memisahkan dengan kayu atau memisahkan dengan bata misalnya, gak bisa liwat. Niku langsung segera merapat jadi satu lagi. Tidak ada siapapun yang bisa memisahkan semut. Menungso kayak duit 50.000 ngono iso berubah kon gelut gelem ya. Kalah karo semut. Menungso ana gula ndek ngarepe kok njukuk ora ketok. Dari sisi penciumannya juga kalah karo gajah. Gajah niku asalkan ada air tidak kurang lebih 15 kilo mendengar, mencium. Kenapa kok bisa mencium? Karena unta niku didesain hidup di gurun pasir. Padang pasir. Lek padang pasir piye padang bulan kan ya tok putih, padang pasir ya ireng. Ono wong ireng padang pasir, padange pasir ngono lho. Lah sing putih padang bulan. Wis. Makanya unta ketika dibawa ke Surabaya bingung deh. Bukan desainnya di Surabaya, kakinya tuh, lho kakiku kayak apa koyo ngene-ngene. Surabaya ora perlu kaki sing kandel koyo ngono iku, enggak perlu daya penciuman yang sangat tajam. Kenapa? Di sebelah-belahnya sudah banyak air, malah justru mambu terus. Repot kata unta. Bukan desainnya di Indonesia kok. Kendele karo macan. Berarti manusia kalau mengandalkan kejantanan, mengandalkan keberanian, mengandalkan kebesaran, semuanya kalah dengan binatang. Bahkan kejantanan itu jenenge manuk emprit itu iso munggah nang bojone iso mengiping 40. Menungso ora nek sing kuat. Semut jenenge manuk emprit ping 40. Berarti khususnya manusia bisa keluar dari binatang karena ilmu. Lalu memang diarani idza radallahu wa yuritillahu bi khairan yufaqihu fid din. Ilmu agama. Ilmu agama itu apa? Ilmu sing tembus nang akhirat. Silakan apa saja, baik itu urusan sandang, pangan, papan, asalkan tengeriku menjadi sarana datang di akhirat, diarani ilmu akhirat. Ilmu akhirat adalah ilmu yang bisa tembus akhirat. Mulane kok dadi kiai, dadi kepala sekolah, dadi satpam, dadi pejabat, jadi presiden, semuanya itu bukan urusan akhirat. Kenapa? Di dunia oleh mati ora enek guru, ora enek presiden ya. Nah ketika di akhirat yang dinilai bukan presidennya, bukan gurunya, tapi anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha, keikhlasan. Berarti kalau sampeyan itu tidak ngerti tentang ilmu, bukan manusia. Semakin banyak ilmunya, semakin kental manusianya.
Semakin alim ilmunya, semakin kental manusianya. Berarti menungso niku dengan kata lain bisa disebut dengan manusia ketika berilmu. Lek gak berilmu la faidatalah, seperti wong gila niku bukan hukumi menungso. Yes, tinggal niku sampean kepengin dadi menungso apa kepengin dadi binatang. Ngono niku ana wong kok cirakat poso. Ngrowot campur mutih. Nah, kula niku gemeng-gemeng setiap hari niku poso ngrowot campur mutih. Mutih niku sekotok, saka putih tok, tapi terus tak karo ngrawat, tak ngrowot kulupan, tak gandengno sego karo kulup. Niku ngrawat campur mutih. Lah wong ngrawat poso. Lha niku apa urusan akhirat? Ya tinggal keikhlasane piye, ikhlas ora karek ngoten tok. Niku dudu urusan akhirat, urusan dunya iso dadi akhirat, nek pancen tujuane akhirat. Wis. Tapi para hadirin hadirat yang kami hormati, ilmu yang kau dapatkan, ilmu yang kau pelajari itu tidak ada guna dan faedahnya kalau tidak diamalkan. Lane siji sampean kudu iso semakin melejit kemanusiaannya kalau semakin tinggi pengetahuannya. Kalau banyak pengetahuannya ini kok terus menungso. No. Ilmu tidak ada gunanya kalau tidak tidak diamalkan. Beda karo ilmu fikih lek diamalno malah dosa. Sampai belajar ilmu tolak terus diamalno malah dosa. Ngerti masalah ilmu nilian terus diamalno malah dadi dosa. Iku dudu ilmu akhirat. Berarti diamalno. Lah wong sing duwe ilmu gak diamalno wa man bi ghairi wong sing duwe ilmu tapi gak diamalno, al ilmu bila amal kasyajar bila samar. Ilmu tidak diamalkan bagaikan pohon tanpa berbuah. Wis gak enak buah. Berarti gak enak gunane. Saniki sampean duwe payung tapi gak dibegarno ya Pak Kang jlungup. Berarti bisa disebut dengan manusia kalau punya ilmu dan amal. Amal niku bisa terlatih istiqomah di pondok, iso jamaah barang di pondok, nang omah melengker ae. Padha diandani wong tuane nyenggreng-nyenggreng. Cuman para hadirin yang kamu hormati, kalau dia itu sudah punya ilmu dan ahli ngamal sampai batu hitam, apa sudah disebut dengan manusia? Tidak. Memang manusia ciri khasnya adalah ilmu dan amal. Kalau cuman modal ilmu dan amal tidak termasuk manusia seutuhnya. Kenapa? Iblis niku malam ngalim. Iblis niku dadi gurune malaikat selama 20.000 tahun. Padahal sangka zaman Nabi Isa sampai sekarang hanya 2020. Piro? 2022 tahun. Lah iblis dadi gurune malaikat niku selama 20.000 tahun. Malam. Quran apal. Hadis-hadis banyak yang apal. Iblis. Lah, tapi kenapa gak ngamal?
Terus ngamal ke masalah ngamal ke iblis niku yo tukang ngamal. Nun sewu. Sadurunge Nabi Adam didadekno iblis niku tukang pun sujud dhateng Gusti Allah selama 500 tahun. Mulane gosong. Gosong pathuke. Mergo diusap-usapke. Maring nate sing ana karpete lho ne. Gosong. Iblis niku ahli ngamal sampai sujud 500 tahun. Tapi bisa menjadi orang yang asor elek. Mergo apa? Mergo sombong. Mergo rumangsa bener. Mergo rumangsa apik. Walaupun ahli ilmu dan ahli ngamal mergo rumangsa apik, akhirnya dilebokno neraka. Ale Gusti Allah ditatekoki. Wa idza kana rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Gak gelem. Ditekoki mamanakana tasjuda ila martuk. Kenapa kamu tidak sujud kepada Adam ketika saya perintahkan? Jamnya apa? Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Gengsi saya niku darah biru kok kongkon hormat nangge wong sing embel. Saya lebih mulia daripada Adam. Gara-gara merasa lebih mulia, ini diusir karo Gusti Allah saking swarga. Oh berarti manusia itu yang seutuhnya bukan ilmu dan amal belaka. Tapi adalah merasa rendah, merasa gak punya apa-apa. Tapi punya apa-apa. Jangan mengatakan lebih baik dari dia. Tidak. Merasa lebih jelek daripada mereka. Tapi mereka lebih baik daripada kita. Ini berarti masuk di dalam fitrah kita. Wis. Lah. Maksudnya ngelek ngamal dalam hal niku paham ya akidah yo apa? Sifat manusia niku meyakinkan, menekatkan, meyakini iki manusiane bahwa dirinya itu adalah asal, dirinya adalah jelek. Uripnya dhek iku niku titipan, mlakune dhek iku titipan. Berarti tawadu merasa rendah. Orang merasa rendah belum tentu rendah. Orang yang tidak merasa rendah kadang malah justru rendah. Wis dibalekno. Iblis alamah ali ngamal tapi terus dicekoki napa ora sujud rono luwih mulya jatahnya. Akhirnya diusir karo Gusti Allah. Ikhrij minha fama yakun laka anta takabbaru biha wa khrij minha innaka minasyairin. Ini ku asor mergo ora tawadhu ora ngrasa asor. Jadi kalau kita ingin tahu dari hakikat kita, tahu fitrah kita harus ngesor. Tawadhu khususnya datang wong tuwa. Baru nanti bisa masuk di dalam kategori ilmu hakikah. Ini penting. Nah, untuk merasa dirinya rendah, apa bisa? Tidak akan pernah bisa kecuali kalau merasa bahwa dirinya tidak punya apa-apa. Dirinya tidak bisa apa-apa. Balik yang diberikan kepadanya itu hanya sekedar titipan belaka. Gak iso gak apa-apa.
Berarti manusia akan disebut dengan manusia ketika enggak krasa gak duwe apa-apa. Orang dia apa-apa. Untuk merasa dia tidak punya apa-apa, ternyata dia itu hanya tahu kalau dirinya itu dilakokno. Ngerti le awake kabeh dilakokno. Lho, lek ngerti le awake kabeh dilakoni wong Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Pama ta'malun. Lho lek ngerti ilmu amal gak apa-apa kejaba. Karena apa? Ilmu karo amal urusan jopo, urusan akhir dunia. Iso tembusi lek ikhlas lek imbusi niku lek urusan nang akhirat. Apa rumangsa rendah, rumangsa salah. Wong sing rumangsa salah senajan bener luwih apik tinimbang orang sing rumangsa apik senajan apik. Dikongkon rasa rendah. Lek rasa rendah akan tahu bahwa kita itu sebenarnya yang mengatur adalah Allah. Kembali kepada fitrah kita sebelum kita dijadikan sudah di briefing oleh Allah Ta'ala. Didhawuhi alastu birabbikum, apakah kami bukan Tuhanmu? Kemudian mereka bala syahid. Nah, kabeh wis dikai alastu birabbikum berarti inti manusia adalah yang mengakui nek kita niku kabeh diatur karo sing kuwasa niku baru diarani menungso seutuhnya. Lah, kalau sudah merasa dari sana berarti ketika kita salah wajib memaafkan. Kalau kita bersalah ya harus minta maaf. Mulane niku dadi kompromi kendadikan satu jenenge halal bihal. Halal bihalal. Halal bihalal dilakukan pada waktu Syawal mergo ana janji man soma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Tapi ghufira lahu ma taqaddama min dzambi niku sik kalah. Urung mesti lek wong poso niku termasuk oleh pangapura. Kanjeng Nabi niku dawuh ketika Kanjeng Nabi niku naik mimbari zaman biyen niku undak-undake telu. Ketika undak-undak siji muni amin, undak-undak loro amin, undak-undak telu amin. Tekoki karo sahabat. Ya Rasulullah kok panjenengan murni amin. Apa ta niku? Dek jauh. Tak isa mruun. Adraka Ramadan lam yufar lahu. Celaka bagi seseorang yang menemukan Ramadan gak oleh maghfirah malah tukaran. Mulane syarat niku ikhlas. Lek ikhlas berarti niku mengetahui kita niku dilakokaken karo pangeran. Gak iso apa-apa, gak apa-apa, kendaraan pun bukan kita yang memiliki. Itu penting. Nah, berarti mengerti, memahami kalau Allah Ta'ala mengatakan alastu birabbikum, bahwa Tuhan adalah yang mengatur. Mulane gak usah melok ngatur mergo nek sing ngatur. Kamu lebih sayang kamu orang tuamu dengan Gusti Allah lebih welas Gusti Allah. Niku siji. Mulane kepingin disepuro awake njaluk sepuro wong nyapu utawa panjenengan ngapura. Wong sing ngapura niku akan di ngapura. Wong sing ngapura akan di ngapura. Termasuk seperti terjadinya Abu Bakar dengan misanannya yang namanya siapa dong? Abu Bakar yang selalu memberi nafkah, memberi kecukupan kepada sahabat laki-lakinya yang namanya dulure sing jenenge Toh. Siapa? Mistah. Niku kecukupannya dicukupi oleh Abu Bakar karena sebagai ilawil qurba, memberikan kerabat. Tapi begitu ada berita hoax
yang dimuskan bahwa Aisyah telah selingkuh dan Abu Bakar mengetahui kalau Mistah ikut campur, marah besar marahnya. Berjanji ora kate ngekeki nafkah maneh, diwene-wene ditulung-tulung malah mentung. Lalu Allah Ta'ala yang memberitahukan kepada Rasulullah melalui terus saya sampaikan kepada Abu Bakar, turunlah ayat wala ya'tani ulul fadli minkum masaja yutudil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah ala tuhibbuna ayyadhirallahu lakum. Wong sing duweni kejembaran dicukupkan aja sampai ngancam tidak menolong kepada orang yang bawan. Apa kuwi sik cukup dhewe Gusti Allah. Apa kuwi sik cukup awake dhewe? Tentu tidak. Wes iki hakikat kita berarti sing gerakno semuanya adalah Allah. Niki hakikat awake. Sehingga lek ana wong elek ora usah panjenengan marah-marah, mergo iku sing gawe ya sing Gusti Allah. Ngoten. Nah, niki penting. Niki dari sisi kita harus memberi maaf kepada orang lain biar mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini memang apa kuwi ora kepengin njaluk sepuro ora kapura, terus akhirnya Nabi Abu mengatakan wallahi uhibbu ayaghfirallahu lana. Demi Allah aku kepingin disepuro karo Gusti Allah. Terus akhirnya njaluk sepuro nang Mistah. Niku syaratnya kita diampuni. Di antaranya mare setelahnya itu Kanjeng Nabi naik maneh terus matur. Sing pertama Kanjeng Nabi dijauhi sapa sing nem Ramadan gak nemgak iso mlebu swarga cilaka. Nomor 3, sapa-sapa wong kang nemu wong tuwa loro utawa salah sijine ora sampai iso mlebokno swarga berarti cilok. Kamu kan tahu kabarnya Alqamah ahli tahajud, ahli sedekah, selalu berbuat baik tapi hanya gara-gara sedikit saja. Nopo gini ku gelak nangge wong tuwa niku ditalkin ora iso, talkin la ilaha illallah ora iso. Mulane dalam kesempatan Syawal niki kita pun juga harus ojo pisan-pisan gelakno karo wong tuwa niki diantarane. Mulane Alqamah niku wis megap-megap ditalkin la ilaha illallah. Berarti la talkin niku aja Allah tapi muni la ilaha illallah. Ora iso sampai ping 3 ora iso. Atau bojonya mengatakan ketewasan, mampu turun Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi merintahno nang sahabat Ali, sahabat Bilal dalam Yasan. Delok keadaane Alqamah piye. Ternyata telah penuh orang dan Alqamah wis gak ngerti apa-apa. Kon muni la ilallah ora iso. Terus setelahnya gak iso akhirnya Kanjeng Nabi utus utusan nang Kanjeng Nabi malih untuk memberi kabar itu. Terus Kanjeng Nabi sing nyampekno Bilal, terus Kanjeng Nabi jauh Bilal apa Alqamah sing di wong tuwa. Jawab lek bapak mboten enten sing enek mbok mawon. Lajal mboke kon rene pun sepuh tongkatan kula mlakune unuk-unuk. Ya wis lek iso kon rene, lek gak iso aku kon meneng di omah aku tirono. Terus akhirnya enggak Bilal kula sing pas, kula sing berhak. Terus dateng Kanjeng Nabi dawuh sing jujur gak Mbak? Sing jujur mbok. Kowe Alqamah sing jujur. Nggih wonten napa ya Rasulullah jujur kowe wahyu turun lho. Nggih. Wonten napa? Terus pundi keadaane Alqamah? Niku tiyang ahli sedekah, tiyang salat malam dan poso terus ya Rasul. Ora iku sing tak tekono hubunganmu karo Alqamah. Kula hubungan kula kali Alqamah nuwun sewu ya Rasul, kula mangkel, kula pegel, kula njunjung kok gendong selama 9 bulan.
tak gendong turu, tak gendong sampai koyo suwe, tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Wis digendong terus lek ngising sakarepe dhewe nang sandangane ibuke. Niku jangan ngompol di kasur. Mlaku ditetah. Lho napa? Lah kok sakniki sedeng wis penak niku kurang reken kalih kula gruntuk bojone tok, mboten rida kula maksud. Kanjeng Nabi dawuh lek sampean gak rida wis Bilal kumpulno kayu bakar. Ini Alqamah tak obongi ngarepe ibuke. Ya Rasulullah, itu buah hati saya. Mungkinkah saya bisa sabar melihat yang semacam itu? Maaf ya Rasul. Maaf, gak bisa. Lah. Terus ya wis Bilal, lek pancen ibuke gak rido kumpulno kayu bakar tak bakar. Lu apa bisa ya Rasul, saya apa tega kula. Lah lek sakmu awakmu iku gak gelem, ngertilah siksa akhirat lebih parah daripada dunia. Nggih pun kula rido ya Rasul, rido demi engkau dan para sahabat bisa rido ya Rasul. Jadi Kanjeng Nabi dawuh sahabat Bilal deloken wis kenek enggak cara muni la ilaha illallah. Alhamdulillah selanya di depan sudah mendengarkan Alqamah muni la ilaha illallah. Melani la ilaha illallah niku dahsyat. Orang yang dosanya berlumuran darah niku dengan la ilaha illallah hilang. Qul iyan tawiyu farlakum maqad salah. Tapi sebaliknya dengan kehilangan la ilaha illallah akan murtad, semua amal tidak ada gunanya. Lho niki penting. Niki mengetahui fitrah kita niku ngerti lek alastu birakum sing ngatur kabeh pangeran. Ora usah bingung duit ora bisa buku apa krana kita duwe pangeran sing ngatur. Niku lho sing penting alastu birakum untuk mengetahui fitrah kita sendiri. Lek ngono ya niku kita saling memaafkan kepada siapapun, ini berarti kembalikan kita kepada fitri. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Niku jam 11 kurang seperempat tiba. Sik pamong kepanasan terlalu panas ya ora apik. Pun niki nek sing dicekokno